Bapak Ibu para tamu undangan matur sembahipun rawuhipun berhibur bersama campur sari Oyo. Suasana niku berubah. Benten. Dari awal kula mirsani para niki wiyaga. Nggih. Iki pasuryane iki padha surem. Ngantuk aku mah terus terang wis tenan. Lah sakniki? Sakniki wah mirsani jenengan parsa wah langsung padang ayo. Aku malah piye. Oke, Pak. Ini Pak RT lho. Lah, nggih. Wah. Walah, rogone napa niku? Dirogone iki lho kok ya. Nah, ya to. Alah, mboten usah repot-repot lho, Pak. Ira repot, iki wujud katresnane Pak RT dumateng kadang-kadang on budaya lho. Diwujudke tali asih, dikhususke kanggo anak-anak sing yatim piatu.
Sinten? Aku. Lah. Yo, bacotke. Mengecewakan perpisahan dipaksa hama-hama wong tawani rasaku rapi sahilang mergo kelingan ireng manisi Om budaya campur sari. Saestu ireng manise.